Kakang Semar, wonten apa, Den? Negara Ngamarta iki ora ana paedahe dimong Semar Badranaya. Ora ana gunane Kakang Semar ngomong para kadang-kadangku kabeh. Jalaran ana kedadian kaya mengkene ngatasi Kakang Semar tanggep pusakane para satra Pandhawa kok dadi mung meneng wae. Tanpa ana rembug, tanpa duweni atur, tanpa darbi wawasan. Perlu apa kowe ngaku Sangjang Ismaya? Ana kedadian kok mengene kok dadi Kakang Semar ora ngerti apa paedahe kowe ngaku dewa Ngejawantah. Waduh, Tru, lha kiyaine Semar damu amuk. Pak, nek kowe luput kowe iki ngrumangsana dadi gedibal ya, Pak. Nyuwuna pangapura karo Ndara Sedewa, Pak. Aja kesuwen. Heeh, Pak. Aku mesakake yen kowe ditudingi mripat-mripat yo ketap-ketip kaya selempitan duit kok ngono. Kowe nek gugu aku bloko wae Mar mau nyolong apa? Wis rasa mukir-mukir wong adate kowe iki wong tuwa-tuwa tok slempat-slempit. Kepiye kedadian kowe mengko dadi kaki Semar ming meneng wae, Mbah? Kula tak matur. Njing malih nek karo wong tuwa ampun cok keladuk wani kurang geduga lolo wong tuwa niku cok ana tulasarike ngerti sampean. Ampun yo dianggep Semar niki wong goblok, dianggep kula niki lempung kanjingan nyawa. Ning kula ngerti negara Ngamarta niki wau wonten kedadian dom Kang Manjing Tirta. Tegesipun kelebon daru beksi. Kula pun ngerti nek Kresna niki wau Kresna gadungan. Dadi sampeyan ampun nyepelke kali kula. Apa sebabe kula kok meneng mawon? Kula niki dadi pemomong. Wong momong niku ora gampang. Karep kula mengajeng kula triti sing do tau tak mong kuwi sing pintere padha karo sing momong sapa. Tegese sing ngerti marang kanan kaya ngene iki sapa mong aku iki. Mboten wonten mriki dene namung panjenengan. Ning sampeyan iku nek le pinter-pinter, nek le bagus-bagus, nek le trajang-trajang ning ana cacate karo wong tuwa cok ora ngajeni. Karo wong tuwa nyamah. Tanpa nganggo amit-amit ning watoni saduka. Njing malih ampun cok kaya kata niku. Sampeyan durung tau kena tulasare tiyang sepuh. Nek wis tau ngrasake kena tulasare wong tuwa ngrekoso tak kandhani. Napa dianggep kula bodho? Nek pancen dasare sampeyan niku ngetokke kesumane, gandeng tangan kula dijak lenggahan. Kaki Semar, aku tak takon, kae mau sapa? Mangki kula tasih prisa. Mboten kok sampeyan njuk bebodho kali kula tanpa paedah Ngamarta wonten kula niku jane ora. Nek pancen sampeyan ngendika ngaten kula tasih prisa. Aja kok ming kresnane jenenge nika kula ngerti tak kandhani. Bocah pinter, bocah nom kok kaya ngono karo wong tuwa. Surem-surem kiwang kara tingkel ler mangos wetang layon. Ilang sirna denya memanise wadana lira layu kumleku cemranyo amratani marang sariranipun malah denya lutira kawang gekono bang sumirat
Kakang Semar, ana luputku aku njaluk pangapura sing agung. Aku rumangsa banjur nudingi mripat srakatan merga sangka ora kuat kaya bengka-bengka dadaku. Kakang Semar aku njaluk pangapura. Mboten nonton wong luput kok ora njaluk ngapura kepepet ya njaluk ngapura ngoten niku. Niku pun lumrah kaya koten niku anggek bayi lahir mon ngerti. Ning saurunge sampeyan terjang teng alaming keluputan kok dadi tanpa dipikir ya. Iki ana apa ta ya iki? Kok yuk gentenan genti kiyaine ngamuk. Pak nek kowe dikai menang ya aja njuk banget-banget ngono kuwi, Pak. Ya kudune pangapura karo piyayi, Pak. Aja. Mau nek pancen Ndara Dewa sing luput kowe kudu ngaturi pangapura kuwi bocah pira umure. Sak tuwa-tuwane Ndara Dewa sik tuwa kiyaine Semar. Dicaosi pangapura. Dinengi ya setitik-setitik. Aja dimplek dhewe kaya kono kuwi. Iya, Pak, kowe iki rumangsa wis dadi wong tuwa, Pak. Wong tuwa ki kudu longgar. Longgar sing jembar penemune. Longgar kang dadi wawasane. Kudu duweni ati segara, ususe prau. Sak geleme dhewe ora. Nek pancen sampeyan wis ngrumangsa luput, mboten nonton apa-napa. Kula ya ora ana isine apa-apa tegese batin kula ya ora ngipati-pati ora ngupatani panjenengan. Awih anane ming padha dirembuk negara sing kelebon bebaya niki padha dibrasta. Iya Kakang Semar. Ora sawise kiyane ngendika ngono aku tak nyuwun prisa iki mau jane negara Ngamarta ana apa? Apa paedahe kowe ngaku anak Semar? Kok dadi kowe wong telu goblok kabeh ora ngerti kanan iki apa paedahe kowe anak Semar? Lah mula-mula kowe kepiye maune kok duwe anak tok goblokake kok ngene iki ya? Wong anak-anak kok ora tanggung jawab kowe iki Mar Semir. Semir kepiye? Wis ora sah nganggo parang tujuan Pak gandenganane iki anak-anak do ora ngerti. Iki mau jane negara Ngamarta napa becik anake do dikandhani ngono. Dadi mengko nek ana apa-apa perlu nek iso melu temandang. Ora ning cukup sing sepuh-sepuh sing temandang, anak-anake gelem melu temandang. Ngurbanake bau nek perlu nyawa kanggo negara tak kurbanake. Wah, anakku nek ngono pancen ya. Wah, yen pancen kowe saguh temenan bela kalawan kahanan iki tak kandhani. Negara Ngamarta iki ana Kresna. Nanging kuwi gaweane wong Astina sing maksude wah lah blai. Wah ngilakane kuwi. Apa reng negara Ngamarta kelebon dom semurup banyu. Wah duh kaya ora dijukuk ngono jan. Anek nyotok kepiye. Tegese ki ana daru beksi mongko saka Astina wujude Ndara Kresna mongko jane kuwi. Ana wudel kok domongi, arek ngomong kupingmu dhuwur. Wis tak ndlosor kene. Oh. Hati-hati, Truk. Yo. Iki ra urung awake dhewe kudu temandang gawe mbrasta jajalanak sing manjing negara Ngamarta. Apik. Truk, aku nek isih kanggo domongi. Nek ora kanggo tak mulih. Ya pokoke kowe karo aku tata-tata senajan to wong cilik gandeng negara ki ribet ora ana alane ngetokke marang wajibane wong cilik kowe tenimbang karo aku didak-idak wong liya negara ayo padha temandang gawe mbrasta angkara murka. Ana apa? Ngamarta ana Kresna. Saka ngendi? Saka Astina. Sing dadi sing maksude arep cengenge sang apa lek ngomong lucu pokok tok guyone iki. Ora ngomong apa? Ya, Mbah. Aku kemekelan dengkulmu kuwi lambemu urung obahi urung mlebu kupingku kowe. Padha karo aku tok kileni. Kacarita drengan tos watawis dangu kutapo Raden Antarja. Paman kula nututi paman niku.